sampean gak duwe sapa-sapa, aku gak duwe sapa-sapa, sampean gak laku men duwe Allah kali Rasulullah. Iso macam-macam po. Wis kare Allah karo Rasulullah, slamete negara iki mek kare iku tok. Wis ilang ana sombong-sombong, ilang ana cangkeman-cangkeman sing macam-macam. Mbonde koran, mbonde TV, mbonde internet nek jero atimu dhewe leren ana ta. Leren ana iki gak diajar, kon sing gak diajar iki engko. Sing gak diajar. Aku gak teko. Aku gak teko ndelok awakmu kabeh. Aku gak teko. Ya Allah. Sampean sayang. Sing kelompok-kelompok ngeten iki sampean lindungi ya Allah. Sing wis gak iso nangis sampean damel iso nangis ya Allah.